Srawung rasa, nglimang sejarah, anjrah pamuji marang pusaka linuwih. Putut sajen, pusaka kang arupa keris cilik ananging nyimpen aji linuwih. Ora nggegerisi wujute, nanging mbebayani tuwahe. Putut tegese danyang utawa penuntun. Sajen minangka pengupa jiwa, tebusan rasa, sembur rasa suci kang matur nuwun marang Sang Dumadi. Putut sajen punika dudu mung pusaka nanging jilmaning sarana pembuka gerbang batin. Wujute asipat lugu nanging makna kang lumenggah nyugata kasucen. Pusaka iki kerep dipun damel penuntun ritual kesepuhan amarga makili perantara antara jagat cilik lan jagat ageng. Kaya putut, pusaka iki ngrangkepi tindak spiritual, ngabekti lan nglindungi. Pamore sanak merambut, pamor kang langka, nglimput kaya usus rambut. Alus nyrabut nanging jejeg jalare. Sanak tegese sedulur. Karepe sesambungan antara makhluk, antara jiwa lan antara alam. Merambut lambang kawicaksanan kaweruh kang ngrembuyung. Nalika sinawang pamor iki kaya rangken rambut kang ngalor ngidul, ananging kabeh mandheg ing siji tatanan. Maknane pamor iki yaiku kawicaksanan sejati iku dudu saka kekuatan ragawi, ananging saka aliran rasa lan sambung rasa karo sesama. Pamor iki biasane nderek pusaka kang nglantarake tuwah, ketentreman batin, kawicaksanan ngadepi piala, tumindak adil lan andhap asor, kadigdayan tanpa ndhuwurake awak. Tangguhe Pajajaran nate jumeneng jaman Prabu Siliwangi, ratuning dharma lan kawicaksana. Pajajaran iku tangguh sepuh. Wesi pusakane kandel, peteng coklat, kandel awet lan kadang nyimpen pamor alus ananging ajeg. Sapa kang bisa nguasani rasa iku luwih gagah tinimbang sapa kang bisa ngalahake mungsuh. Tangguh Pajajaran iki duwe watak ngayomi leluhur, buka jalan kawaskitan, ngayomi rumah tangga, duwe tuah anti iri lan adoh saka piala gaib. Lir-lir angin kidul ngetokake sekar madya. Putut sajen ngandhut kawruh kang siningit. Pamor sanak merambut luhuring rasa tuwuh. Tangguh Pajajaran pepanthan kasepuhan jumeneng. Dudu mung pusaka, ananging titipan agung kanggo wong kang sumarah lan rumeksa rasa. Nuwun, matur suwun.